bariku. Masuk tenan nek iki Pak Eko beh dan baru ngatum tenan iki taun iki aku. Pari ulenane jan 2 meter. Rapet aman teko penyakit beh. Iki panen sak hektar entuke 80 karung. 80 karung. Wah, wis akeh ton iki. Kamu apa duite yo? Becak wae iki. Tau tuku becak, tau becak ning sawah, tau ngojek iki. Masuk lah. Masuk. Woi, Kang. Apa kowe? Ini sawahmu to? Yo, beh iki lho. Ben taun iki aku marem tenan aku. Mati, Bang. Paremu apik men iki, Bang. Kek gawe digede tenan uliran iki. Wah, iki engko lak sak hektar kowe panen. Kowe ngocek duit akeh tenan kowe. Asli iki, kira-kira lak kowe entuk duit akeh mbok tukokne apa iki? Ciprati oh kene. Lah kok diciprati penak men? Sing soro kene kok yo diciprati yo pengen ciprati yo nyedeko kalen, tak ciprati karo banyu ndut kae, ben tambah elek raimu. Enak men. Kene lho modal gede. Iki lho panen rata tukone barang impian. Weh. Duwe barang impian to kowe iki. Lah kira-kira barang impianmu apa kuwi? Paling arep tuku mobil. Ya ta? Mobil. Ludu lah. Iki wis pokok rahasia kuwi iki. Ya rahasiaku lah, rahasia tak simpen. Awit suwi wis rahasia, wis ora perlu roh. Lah emangnya apa rawatane parimu iki? Obate apa? Pupuke apa? Duwe aku, aja mbok simpen dhewe. Duwe ilmu dibagi-bagine wong. Oh, nek pengen roh tenan, ya syaratnya apa? Aja duduh-duduhne wong. Iki wis resep 7 turunan. Aku turunan nomor 7, jadi cek kebagian resep. Penak jane. Seminggu sepisan semproten uyuh jaran. Ya uyuh jaran. Ini sen-sen uyuh singa ngono lho. Kangen lah anu goleki. Ya tenanan kuwi, rabuke ya kuwi, taiku dhewe kuwi, tak lumpukne, tak ngising tak ada plastik kok seminggu guys akeh. Baru tak campur letong-letong kiri, letong-letong singa. Apik iki. Gajalen. Beh, ilmu ora kena nggo panutan kowe. Gojloke apa tenanan kowe? Ora masuk tenane. Muga-muga parimu ambruk, Lek. Kalai tau ngapusi aku. Ngomongi obat ular kok nyemprot campur rondap. Nyatane ngono aku tak semprot mati kabeh. Hari